Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo sedulurku, khususnya warga Kulon Progo, Ngayogyakarta, Adiningrat. Sing ono ing rantau, sing ono ing paran. Nah, karena bandara Kulon Progo wis anyar iki, sebagian penerbangan sudah dipindahkan ke bandara yang baru mulai April niki. Ojo bingung jajal mudik sik lur. Yo, kle mudik sesuk tahun-tahun ngarepe nek wis wabah Covid-19 iki wis berakhir. Jadi kita ikuti anjuran pemerintah, ojo mudik dhisik. Sayang Pak Mbok ning omah, ojo mindah virus ke kota ning desa. Yo, tetep ning kono sik. Kita ikuti program pemerintah, kita stay at home, kita putus rantai penyebarannya Covid-19. Nah, baru besok nek wis aman, seluruh mudik. Ngono ya. Kula nyun kanthi sanget, ditahan sik, lebarane nganggo video call wae dhisik. Mari kita bersama-sama putus mata rantai penyebaran Covid-19. Ngono wae sedulurku Kulon Progo, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.